Allazi khalaqal insana zawjain. Salat wassalamu ala sayyidil atrafain wa ala alihi wa sahbihi allazina hum sa'idu fid darain. Amma ba'd. Ibu, bapak, calon ibu, calon bapak ingkang tansah kamulyakaken dening Allah. Ngengeti wekdal sampun dugap siang niki wau enten welingan kula ngisi pengajian ora entuk suwe. Setuju? Gandeng ora entuk suwe-suwe. Nggih ngoten. Nggih, gandeng ora entuk suwe-suwe, kula niki mengke pengajian kudu wis bubar sadurunge ngasar. Setuju betul? Boten. Loh, nek ora setuju berarti malah njaluk bar Asar. Ngengeti wekdalipun ingkang winates mila saestu kula nyuwun donga pangestu panjenengan lan kawigadosanipun mugi kula mangke saged matur kanthi singkat, padat dan bermanfaat. Allahumma amin. Nyun sewu aku mengarep nyocoke ngendikane wong tuwa mbiyen Mas Awi. Nek penyan tak isih napa Mas? Nek niki rak do wis. Mengkarek. Kok arek antri. Nek masalah antri iki sik nom barang ya ada antri ngoten. Nggih, nun sewu. Ngendikane wong tuwa mbiyen Mas, dadi manten kuwi seneng. Leres mboten? Saiki tak takoni Mas Awit iki. Ingat nyocok ya. Aku sik mare ndung tepung karo garwane Mas Awit ya. Garwane Mas Awit niki panggilane Mbak Desi napa Mbak Arti? Desi Wono Sari. Enten to artis sing jenenge Desi Wono Sari. Oh, gak dijeneng ning kene iki. Mas Awit sakniki sampeyan didadekke manten karo Mbak Desi iki seneng mboten Mas? Senang sangat Pak. Gitu nih. Ngeten Mas. Pancen ning ndi jagat wong ki nek didadekke manten mesti ning arep dadi manten ki seneng, ning Mas Awi aja seneng dadi gitu nggih. Balene men sebab nek ora tak telesihke ngene iki aku semelang dumeh dadi manten seneng yo engko Mas Awi lunga ning ndi weruh prawan isih ding-ding. Dadi manten lunga dhewe neh engko ning ndi ketemu rondo isih kim dadi manten meneh. Akhire ngentek-entekke Bondo. ngentek-entekke manten. Sanajan ngeten Mas. Nek kanggone wong agama Islam, wong lanang ki sakjane entuk duwe bojo luwih saka loro. Bu. Nek ana wong lanang duwe bojo luwih saka loro, luwih saka siji. Kira-kira ibu-ibu setuju mboten? Ora. Krungu ra Mas Abi kae? Ibu-ibu kae makili Mbak Desi. Nek ra percaya coba Mbak Desi tak takonane. Iki ya latihan nyekel mik sithik. Nek ra kulino bengong mikir gitu. Mbak Desi. Nah, nek upama ana unjukan, ada dua minuman, yang satu ini madu, yang ini satunya racun. Nek panjenengan diaturi ngunjuk, mau diminum yang mana, Mbak? Madu lah. Madu. Ning nek upama sampean kon milih di madu karo di racun? Ora milih. Ora milih. Boten milih. Caos ke Mas Ali meneh. Bu. Sampean ora setuju ora apa-apa. Ning iki Qur'ane ana tuntunane ning nggon surat An-Nisa ayat 3 ingkang umlipun kirang langkung mekaten. Fankihu ma tabalakum minan nisa. Masya Allah. Ini tadi terjemahan bebasnya begini Bu.
Seandainya seorang laki-laki tidak puas punya istri satu, Mas Awi, Iya Pak. kanggone Mas Awi, Mbak Desi iki wis memuaskan apa dereng? Dereng ngertos iki Pak. Oh, dereng kok. Rame-rame. Berarti di sini lagi. Pada ini mana Mas? Fankihu ma taba lakum minan nisa. Seandainya seorang laki-laki tidak puas punya istri satu, kanggone Mas Awi, Mbak Desi pun memuaskan apa dereng? Dereng Pak. Ini berarti pikirannya ngeres bisa. Kula mengajeng matur karo Mas Awi dan semua laki-laki. Puas tidak puas kalau seandainya sudah ijab gitu ya, maka harus merasa, sebab kalau mau mencari kepuasan maka tidak akan terjadi ora puas-puas gitu nggih. Nah, Masya Allah. Maknanya ngene Mas. Sebab banyak orang, seorang laki-laki ketika merasa sudah memberi mahar, wong Jawa ngarane wis nukoni gitu nggih. Kuwi kadang-kadang dianggap kaya nek tuku sandangan. Pancen nalika tuku sandangan sadurunge sandangan dituku rak dinapake riyen. Dijajal. Gitu nggih? Lah nalika sandangan kuwi mau dijajal jebule sesak. Entuk dijalke mboten? Entuk wong kuwi tuku sandangan. Engko sikit iki. Lah ganti meneh dijajal jebule lobok. Entuk dijalke mboten? Entuk wong kuwi tuku. Ning iki si Desi iki aja dipadhake nek sampean tuku. Mula engko nalika si Desi iki mau dikapake mau. Jajal. Jajal. Yo piye mau? Tak ya kayak krungu pengajian ngene iki ra kayak iki ta nggih. Engko disepiralke nggih. Lah nek mubu-mubu ra dadi spiral gitu nggih. Nggih. Nggih, anu leren sikit mon nggih. Monggo penunjuk untelas. Iki berarti aku kudu lapor karo mburi gitu nggih. Iki mesti ana sik ora kontrol mau gelase bocor ora di. Sok. Monggo nderek karo adan nggih. Monggo saran-saran ngaji kali kula nggih. Sebab sapa wong ngaji ngene iki Gusti Allah ngutus malaikat koneng dhuwure sing do ngaji. Jadi ketika ada sebuah majelis taklim semacam ini, Allah mengutus malaikat untuk mengepakkan sayapnya di atas orang yang sedang ngaji. Ditugasi untuk apa? Satu, ditugasi supaya membuat tenang tentram orang yang sedang ngaji. Sebab saat dulu ngaji kadang-kadang wong ki sok pikirannya bingung, kisruh, bunak, sumpek, judek, budrek. Ning tekan pengajian yo iso tenang. Saking tenangnya ngantek ono ning pengajian iso do. Iso do napa wong? Iki pun nanti sing sare Dre. Nek iso turu ning pengajian disyukuri alhamdulillah. Berarti ning pengajian ki iso marake nentremke ati utawa pikir ki nek ra tentrem sengara iso. Mula iki engko nek ana sing iso turu ning pengajian apike rasa di kembali ke nomor loro. Allah mengutus malaikat untuk mengepakkan sayapnya di atas orang yang sedang ngaji untuk apa? Ikut mengaminkan kalau orang yang ngaji itu berdoa. Subhanallah. Nek awake dhewe ndonga kok diamini karo malaikat kira-kira akeh mustajabe bener. Wow, kathah manjure kathah lemus. Allahumma. Mari kita bareng-bareng ngaji. Ini arep karo geguyon ning saya harapan guyon sing mudah-mudahan bermanfaat bagi saya sendiri dan umumnya kagem para rawuh sedaya. Kita nggih. Dadi niki ular-ular manten ora menggo sing akeh dadi manten ning uga
kanggo para mantan-mantan lan uga sing durung tau dadi lan sapa ngerti sing arep tambah dadi ora oleh kepriye ya oleh wae lah priwe iki mbok kayune ya kok ora oleh iya dadi ngene Mas Awi puas atau tidak puas ketika punya istri jangan hanya mengandalkan karena sudah nukoni ya sebab apa sekarang ini sering terjadi perceraian gara-gara apa alasannya cuma sepele Pak nggih kula pikir ngeterke wong arep pegatan antrene bobo banget nggih ngantek pirang-pirang dina iki akeh entuk nomor pendaftaran apalagi di kala pandemi kemarin tuh akeh tenan ngantek dibagi-bagi ruangan itu ngantek biasanya ming sak ruang dadi ming sithik-sithik sing penting iso kecaan. Pun paring iki Mas. Oh, niki anak-anak soleh niki nggih. Padahal bapaknya duduk jenenge. Berarti anak napa niku? Anake wong tuane. Niki jenenge wedang. Kita nggih. Wedang iki ngawe pinter. Jadi Kyai Purworejo pinter basa Jawa nggih. Baik, jadi gini Mas Awi, iki tak terusin yang Mas Awi meneng nggih. Jadi arepa sampean wis nukoni Mbak Desi aja dipandhake nek kaya tuku. Sebab nek nalika tuku klambi ora cocok entuk dijolke. Nggih ta nggih? Ning iki engko nek gitu nggih. Aja njuk mah ora cocok ya jebule. Ya arti jolke mboten bareng nggih Mas Awi nggih. Sebabe napa niki Mbak Desi iki wis diterke semene oke. Niki wae pas bareng Mas. Aku yo teko niki wae akeh sekon dorawu saka kono ketimbang-timbang. Iku nganggo bis iki pirang-pirang bis iki. Gitu nggih. Nah, cocok ora cocok kalau sudah ijab kabul mula piye carane supaya tetap Allahumma. Yang kedua sampeyan niku wingi ijabe wingi napa niku wingi sampean wingi ijab karo Mbak Desi kuwi niate sekedar untuk melegitimasi hubungan seks semata atau dalam rangka untuk ibadah Mas nganggo mingke dienggo Ibadah Pak. Nah, ini Mas. Ketika seseorang nikah niatnya ibadah, maka memiliki konsekuensi logis tanggung jawab yang berat. Ini nganggo bahasa akademik sebab ini Mas Awi ini seorang sarjana. Tanggung jawab yang berat apa? Seorang laki-laki kalau sudah punya istri harus bisa memenuhi dua syarat. Satu memberikan nafkah lahir, dua memberikan nafkah lahir. Wong Jawa ngandake wong lanang nek di bojo kita nggih. Wong bojo ki jenenge istilah nek wong Jawa omah. Mula nek wis wani omah kudu iso mujudke omah. Sakniki tak takon iki Mas. Apik iki sampean bar ngepek widodari saka Purworejo iki. Iki wis ana omah khusus sing wong loro moto dereng? Dereng Pak. Nek upama durung ya sak ukur. Gitu nggih. Wong jenenge manten. Ning maksudku ngene Mas, nek kira-kira dadi siji karo wong tuwa ki marake ora apik, mula apike kudune Mas Awi golek omah paham nggih? Ning nek kepepete iki mau wis entuk informasi. Entuk napa? Impor. Jebule Mas Awi iki mengkarek karo ibuke. Nah, niki harus masing-masing antara nun sewu sebab biasanya mudah terjadi konflik antara ibu maratuwa karo mantu wedok. Sebab padha kamu kondang to wong wedok kuwi. Nggih mboten. Ning nek umpama wong wedok kok kokan swara ya wis pancen jamak. Lumrahe wong kuwi wis kaya dene penyakit. Penyakit apa? Penyakit cuplak andeng-andeng ciri wanci gawan. Lah kok gawan bayi? Loh, kudu ngerti larae lho nek omong kita nggih. Kenapa kok dianggap gawan bayi? Sebab wong wedok kira keturunan saka Siti Hawa. Nek wong lanang rak saka keturunan Nabi. Nyun sewu lho Bu. Nyun sewu lho Bu.
Mula sak merongos-merongose wong lanang. Kok sak merongos-merongose wong lanang ning nek muni Adam mesti iso mingkem. Percaya ora? Rabda muni bareng karo aku yo. 1 loro telu Saiki nek muni Hawa coba 1 loro telu ketika harus jadi satu rumah dengan ibu mertua Mbak Desi, maka harus bisa menjaga. Ketoke jenenge mertua ning kuwi sakjane ya mbokmu. Nang apa dadi mbokmu sebab sampean ngepek anake. Paham ya, Mas? Sebab ini sering terjadi kita temu di video kan konflik sing antarane maratuwa wedok, ibu maratuwa karo mantu wedok. Nek ora salah sijine gelem ngalah iki marake gampang maka harus dijaga dengan baik. Mbak Desi nggih. Iki sing tak paling Mbak Desi. Nggih, kudu iso ngomong mbokne si Awi. Kita nggih. Nah iki mbokne Awi iki sing dito iki. Sik pundi? Sik pundi, Mas? Lah kok mateng riko iki piye lah ya? Lho mbokne kok mandhelek iki piye? Ya Allah. Ning mireng nggih kula matur ngeten nggih. Nek ra mireng jenenge napa? Wih, niku malah kena nggo lawuh nggih. Lah ya kena nggo lawuh to. Ya, jadi antara orang tua nun sewu mbok maratuwa karo mantu wedok kudu iso aku. Nek kuwi kepeksane kudu dadi siji. Artinya apa? Kudu mong kinemong. Nomor loro jejere wong lanang kudu iso ngene sing jenenge turangga. Ngerti maknane turangga mboten? Turangga ki makna wantah jaran. Sebab zaman biyen kendaraan sing paling mewah ki wujude jaran. Makna turangga teng mriki maknane Mas Awi di zaman sekarang sebagai seorang istri, kendaraan ternyata bukan sekedar alat transportasi semata, tapi sekaligus untuk menjaga prestis. Menjaga apa nih Bang? Apa no? Nah, gengsi harga. Nah, contoh iki mau upama ibu-ibu iki mau njagong ning kene karo sing kakung ming diboncengke pit ontel. Kira-kira wani ra medhuk ning ngarep kene iki. Bel gedes nek wani. Nggih to nggih. Pak mesti menjuk ngomong, anu Pak, pite slempetke nek nggo wit gedang ngono wae. Ning beda nek iki mau nang kene karo sing kakung ditumpake mobil saiki sing terkenal jenenge Alfa. Wingi Bang Billy bar tuku regane 2,5 miliar. Kira-kira ibu-ibu upama diboncenge sing kakung nganggo mobil Alfa, wani ra medhuk ning kene iki. Wani, Pak. Wan. Kowe kamoko nang dalan kono wis diadang-adangi nggo genter. Mending ngomong karo sing jaga genter, pinggirke sik iki keluarga. Padahal duduk apa-apane ming arep kepengin ngetokke le nganggo. Mula iki Mas Awi, piye carane sesuk ben Mbak Desi iki saya seneng kali sampean sesuk tukokke mobil. Janji lah. Nyun sewu, sampean muni amin lho. Bagus. Kayak ngodog guyu. Kayak mau intine ngenyek sampean. Hehehe. Ora kena ngenyek uripe menungso, nggih? Ngerti to? Uripe menungso ki rak kaya roda manggilingan. Sapa ngerti nalika nom-nomen dadi wong mlarat nggoso tuwa dadi kere? Nggih boten sami. Ning rasa semlang Mas Awi. Ketika seseorang nikah niatnya untuk ibadah, dijanjikan oleh Allah akan dibuat kaya. Allahumma. Contoh sing pidato. Biyen aku dadi manten anyaran ngene iki nukokke pit ontel roda loro iki aku ora iso. Asli, Mas. Nggih. Ning saiki aku nukokke roda papat wis kuat. Dadi pit loro dijejer.
Rodone dadi pira mong? Bener ora lek ngomong? Nomor 3. Nomor 3 jejere wong lanang nek wis dibojo kudu iso mujudke sing jenenge kukila. Napa maknane kukila? Oh, mano nggih. Nah. Dadi kukila ki makna wantahe napa man? Mano. Mula wong lanang nek wis dibojo kudu iso ngenehi nek meng manuk kuwi ra tak rembug nang kene yo. Iki multi tafsir gitu. Jadi maknane kukila satu ana sik maknane wujude Mas Picis Raja Brana.